Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di channel saya, channelnya Vega Doyo. Channel yang akan jadar pada waktunya dan akan trending pada waktunya, tapi jarang upload ya bro. Pada isu iki aku arep perjagapi bro, ngumpul no, teman-teman gak ngerti. Saya arep perjagapi gak nih pak aku sopai sing wis teko ning ngono aku yo bro iki mau lagi apa iki aku lagi mulai teko mah kidul bro, soalnya anakku sing cilik iki lak bu anu jawane iki kirap bro, kirap jadi umure wis 8 dikirapno ning omahe marotuaku, jadi anakku cilik sak bojoku ning omah kidul. Dan aku tadi malam juga tidur di sana, jadi alah dadi guyon wis gelar kok omong angel pol sik kan yo wis delok ae ngono kono bapak sing enek ning kono ya teman-teman sini. Nah bro, oke ini urung kaya uang ya Allah kok iso dikosong gitu loh ya Allah piye to mak padat ya wis diomongi loh. Ki ya jam piro to? Ki padahal wis tak omongi 6.30. Lah yo ki padahal selewat lho iki. Ya Allah. Aku ngenteni diaglek jok mau wis nang kene. Ki arep surpe wong piro ngono ngarepmu? Yo iso tak hitung sing teko iki piro, wonge piro ngono ayo dicek kok. Itu lak ngegekne wedang barang lho. Ya kuwi lho. Ben gak mbresek. Lah kok malah. Ya maklumlah teman-teman karena semuanya adalah kelelawar jadi yo melek rada awan. Tapi semua sudah saya sampaikan di grup juga sudah, terus waktu rapat kemarin juga sudah di apa iku wis diomongno lak tanggal sakmene jam sakmene engko kerja bakti. Ternyata dari sini ya urung enek bodo teko mungkin yo tak enteni sak jam rong jam lah ketirane gak teko ya berarti yo gak sida kerja bakti. Tadi gak sida kerja bakti teman-teman yes. Ngono sik. Ngomari iki tak apa iki? Tak sambung neh kok caca wis teko lah anu tak marani barok sik. Klub bro, saya teko lah gak siji. Loro. Kone carry. Nih, kok iso teko carry kok tak antepi pisan kok lho lagi bodho teko. Kok. Apa piye ngomongi? Oh. Ah kan ning grup kan wis tak share purung. Wis. Wis tak share purung ti ning grup. Malah. Heh? Setengah 7. Setengah 7. Jam piro iki? Setengah 7. Lah iya berarti antar te. Kacek 10 menit tak anggap setengah 7. Iki saiki jam 06.58. 58. Terus nanti liyane. Liyane ndi lagi cah telu tok, bro. Eh, liyane ndi? Jak kerja, Pak. Bakti kok. Lah, eh. Tak kerja wae. Iya ta. Kok iso. Terus kelakon tenan iki lho, mur cah telu iki kok ya. Cah telu iki kita. Kita ditok e. Eh, klik lho padahal gek bengi iki wis. Omong e. Wonge wis tak telepon ngene lho. Yo yo, OTW iki lho. OTW banter jrene ngono. Lah banter ora teko kene iki. OTW banter iki lho. Nek kon sarapan iki arep karo senjaan loba bareng. Sarapan sik. Lah aku iki. Lah aku sego. Lakune sego. Ngerti dhewe tau, Bro. Dhewe to. Lah iki mlakune sego, teman-teman. Dingi iki lagi kena banyak. Lah iki rumah sana arep gejik iki kacang apa piye kok ngono iki? Tak tanduri telo. Pas tanggal 28. Sak mene kan lumayan. Cak. Apa to? Enek-enek bodem ning gone mak sih lho, edak. Yo kita lah. Yo bodeme ndi gak tanggung gawe kayu njir. Anu yo, ini apa jenenge silinder ya? Slider iki nyenyek iki to. Niki digulung-gulung to. Bulldozer. Wis lemes lho gong mangan kucing barang iki. Ngono iki dipakani sik. Iki lho model iki koyo ngene iki lho lek. Ucah. Lho bro, iki wis mulai kumpul teman-teman. Iki piye to jenenge angen-angene iki?
kesah kecelup. Ini kayak karpet dengan anu yo. Ben iki ben senam anu iki. Iki ya jane gak sambung karpet yo. Langsung dikek karpet, wong nek lungguh ngene ya to. Ana sapa yo? Yo mamine nopi to. Kowe nek lungguh yo, kan iso dipasnane termasuk iso iki refleksi blokong. Asline enak yo iki. Ben ngene yo. Yo gak ngonone maksud e iki tetep ya babat-babat kuwi lho, pinggir-pinggir iki pernah yo rada mbok babati. Darit. Ngono wi ra mbok omongi lho yo. Kita jatah ning bawa apa? Sementara kita itu jatah hanya bawa apa mbok cak. Kita jatah ke sini hanya bawa apa? Gue enek ke pacul gue ngeler kae huru kae enek ning kene. Tenang ya terus cik. Isu iki lho. Jadi kok ni isu. Yo isu it aku roh cacah iki modele piye aku roh. Wong diaturi jam 7 tekone jam 09.00 kok. Apa neh lak diaturi? Jam 09.00. Jam 09.00 tekone jam jam 1 bar bedhok lho. Oh. Diomongi caca ki wis apal mangkane gerak-gerik mangane tak aturi 07.30. Aku seket aku engko jam 7 mesti caca bedong lumpuk. Tiban malah lho wis jam 7 lho. Hm? Gak engko diji anu engko. Minggu di duk kiri. Kok duk kiri ini tak meter kok. Dia ketok ini ya pok. Minggu ketok pok ya. Gak namu, ketok pok. Wah. Peter ah. Malah ngawen tot kira cah goblok. Wendu sih. Sangat tuh 500 saya kalian Pak Iman. Kelingan Kelingan. Rasa ngentut 500.000 lho dewe Pak Di. Cacingan dere we. Rai. Ala ngentut. Wis sembung neh bro lak wis cacah oleh sarapan arep mlayu ning dita. Kok obar oleh sarapan iki ndang rene mangan sik kok arep ning ndi? Iso alasan kok mlincur, hei. Bro wis nglumpuk bro iki. Namane sarapan kok arep diangkat. Ba, ya cek ora raup-raupan iki koyo ngene piye to? Aku yo wong elek. Iya. Sarapan iki. Iya sarapan. Ya Allah muji. Arep anu ku lho. Ngelar uruk le. Uruk sakmene tak. Wah. Bopong. Modele. Sak jam wis entek. Modele lah. Niki lah. Tenan aku kok delok to. Iki opo? Jadi laku sarapan sih, lagi tandang gaya ya. Laku sego. Entah apa tak kacar, entah hingga apa tak. Imbunnya abut. Imbunnya, tak gak isin. Tak gak isin maksud kue. Tak gak isin imbunnya. Loh, penggerak kita adalah mata klik. Penggerak, penggerak apa? Kejok, yuk, guys. Loh. Bisa cinta no gedange wong lho. Lho opo lagi kok nek gak wis yo. Wis ijin oleh wis e. Wis oleh klub. Pak Diratno yo wis langsung. Langsung tancap gas. Tancap gas iki wong e, Bro. Banyak bicara, banyak kerja. Ndak wi lho, bener sing bener kuwi lho. Enek mobil arkone sik. Tanpa banyak bicara. Ndi wae geng gancone? Gung temu. Dicicik nyetekno sibel mau ki. Jadi tak nyetekno sibel sik ngono lho. Niki Pak De nggowo gaji. Lho. Masya. Engko tak ngono dijelikno ning jero omah e. Ora, lha cuma isuk tak tokno ya nek nek wong nek kene. Wong mikire tetang gak mulung kok. Iya to. Po jam 7 ae rong enek wong Pak Geng. Kok lagi bedo lho modele lho. Ayo OTW banter ora ndang teko-teko lho. Iki dicupuki anu iki jeneng ya. Ya ora enek ngono lho. Endi to gandenmu kayu ke endi to? Iki lho maksudku iki dikeruk nek. Biar yo gak gobyos. Yo. Oke. Gak gobyos. Bro. Wayahe ngono iki. Bayo gak isin eh. Gak isin. Ya Allah sik. Gak isin ta cah iki ya Allah. Iso imbuh. Gak isin.
Guys. Ipin kok kelu dhewe. Kocakku to. Yo lagi. Eh ya Allah gak isi to. Eh. But ya Allah wedeli le. Aku wis harapane kok mau ngene juk ne Joko. Ben ora disai. Disinggah. Mujek wis iki lho sing arep njak. Jaman gak sida tak syuting gak syuting. Muwiring ini lho. Tinggal ngomong ya. Apa? So gak isi no iki boleh. Wes bro ngene bro ya. Terima kasih telah menonton vlogku, tak lanjut kerja bakti. Kau mur ngevlog tok, aku kok gak tandang gawe iki kok. Wes terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek ngono.